Bismillahirrahmanirrahim. Tetapi kau Sukmo mancing malang rogo dan rumahku kanthi para-para ingkang sampun di sana laku nadampingi merasa para-para penari bidodari Sekar Gunung. Yud donga pangestu mugi tansah Gusti ijabahipun pitados panuwun panjenengan sami. Awas. Bu. Ya. Bu. Rangga Mustika. ku tidak lupakan Kan terkenal
Mbah Baut Majuran Amelia Nandika ada Feni Puspita yo. ada Comel ada Pentil ora ana lintang kang sumunar ngomong iko aku jatuh. Yo, gayang tenan buriki. ini tontonan ya le di ono lho ya Mbah Baut, apa gumyak yo Mbah. lagunya tontonan Mbak Amel, Piye? gumyak yo Mbak. Oh, tontonan. Ya ampun. Oh, wis sak klub saiki. Bojone anyar. Bojoku anyar, Mbah. Kapan mung Garwane enggal anyar. kita karo Sarinta mintuk Comel Wah, Kok comel to Mbah? jenenge sapa Amel, Amel. jenenge Jurat Jurat Iki, karo iki. kae jenenge Pentil. Surat Kok apik jeneng pentil? orang apik-apik jeneng kuas Apik. apik-apik bermasalah elek bae ora apa-apa masalah Pen iki mboten bermasalah lho Mbak iki. Ya ora amanah. Amanah gur pene kriminal. Loh, orang kok iso? Lah kan jenenge ora bermasalah ya liyane bermasalah kriminal ngono. Lelek ngono wae karo iki rasa nutup-nutupi. Rela tak tutupi tanpa tedeng aling-aling Pak aku iki. Simbah wis do rawuh Nggih, Mbak Baut. eneng sing nyokot Bang Api Pakmu, kuwi iki dudu kembang api. kira Bang Api Kuwi iki jenenge dupa. oh Nah, sing ngematke sing tenanan nek kuwi kembang api nek kembang api wis nyonyor kuwi mau. Lambene. Heeh. iki Kletok-kletok ngono ki an. lah sing kepenak kae wis degan ya Endi to, Mbah? Oh lah iya, leres-leres Mbah iki yo ngersake unjukan ingkang legem-legem ngoten nika. saya Nggih. Mbak saya Nggih, sae. Nek liyane kelebon demen kok iki kelebon baut jare Mbah Baut. Piye to? Kok iya? Mbak. Iki ki asma Kinarya Japa lho, Mbak. Mbah Baut ki. Dek Bang niki apa Iya. Sing ngomong sok. Ya. Aduh, pun lajengaken nggih, Mbak. Yo Mas Jarot Peteng dadat rasa hatiku. oh yakin Dewi Kepru kabarmu nyatane sing kondur mung layarmu ora liya kena bodho. Musik show. Lo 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 lo.
Sobatki Ora ono lintakan sumpun Rombong dino lebujanku Wah, garwane Mbah Daud medeni pen jebule pen. Lah yo nek lagi anyar ki ngono kuwi mesti seru. Ngene Apa-apa nek anyar ki mesti seru. Kok ngono kuwi amplas tenan yo pen jebule. Apane? Sing apa-apa nek anyar ki seru ki mesti apane? Napa Mbah niki? Ono kok grentek batune ra kok delek-delek. Lah batune nang ndi, Mbah? Batune nang tak ndi? mosok batune ning ngarepan. Lah kek pundi sakniki? Ning kene. Gaku. Oh nek tak batune dicas ngono kae. Nah. Semono kok batu to, Mbah? Lah apa? Lah, Jarum pentul. kok jarum pentul lho, Pak. Lah iya. Sembrono. Landhep lho pen mangsa. Lah apa Oh, iya? landhep to niki. Coba apa piye kowe? Lah biar nek menurutmu piye rasane? Oleh. Ora Rasane. Heeh. Menurutmu nek rasane iki ya rahasia. Kuwi rasane iki sing iso ngrasake iki wonge dhewe-dhewe. Oh, Kowe ngono. aku koyo ngene iki nek kowe piye ngono kuwi. Lah nek aku le mbayangke nek jarum pentul ki sengkring-sengkring ngono kae. Kurang luweh ngono kuwi. Oh iya kurang luweh. Sengkring-sengkring gitu ya. Jarum pentole jarum nanggung. Lah kok iso, Mbah? Gede ora, cilik ora. Aduh. Sing jarum Lah nek cilik ki apa? tugel jarume. Jarum super. Aduh, gak. Sepinten, Mas? Peteng dedet rasane Ayo yo. iku bareng sebru kapelmu datane sing kondur mung layak ora lino Senengane mucuk-mucuk ngono kuwi nek Mbah Buat. baut Lah jare kowe mau jurat. ya tik Lah iki buat Mbah buat MBG. Mbah baut ganteng buah apa yang paling manis buah Bos. Kae buronan apa, Mbah? GA pakan demit metringet diminyai biyen katon senit saiki ngejak rabi Ronggo Mustika Ronggo Mustika Ronggo Mustika nyata kondang tur kaloka
lagi do teko. Kari golek tembak. Aduh. Yo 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 yo. Hoi. Waduh waduh waduh. He Wasoy. Asoy Mas. Iya Mas. Ayo Mas. Iya Mas. Mais. Ayo Mas, ngono Mbah. Oh. Ponska. Iya. Rongga Mustika. Waduh, kesurupan ta, comel. Si comel ki kesurupan. Comel. Meneng wae jurat.
nggih. Wis rampung to. Mbah dereng, Mbah. Urung rampung. Kira wis rampung. Iki kaki magel-magele kok rampung to jenengan ki. Gula malah enak-enak. Nah. Ora pahit. Enak ya MBK. Babaut ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah. Krungu dhewe. Apa ya kayak ngono ki? Manis, jenengan manis, Mbah. Manis, Mbak Amel. Manis. Manis. Oh, manis. Liyo guraine. Oh, kula stani tambah kencing, Mbah. Mboten to, Mbah? Uluran Aja to, Cak. Aja do sia-sia. Mboten sembrono, Mbah. Lah ngaruhke lho kula ki. Ngaruhke. Lah turene jenengan wingi mboten Mbah. Dadose ngeten kok jenengan niku saged seragam. Sweater apa nek iki? Outer apa iki? Aja ngono iki Lah, apa mulai iki? kutu nukokke iki mau ning pasar Rongkop. Aku Gusti. kan bareng ngejong ning Rongkop. Heeh. Ning Rongkop melian, nek ono klambi apik. Iya. Kok aku karo Mbah Baut ki klambine engko kira-kira tak tukokne kaya ngene iki kok wangun apa ora? Wangun tenan, Alhamdulillah. jos, Mbah Wangun Baut. bagus tak pacaki. Iki mau ki ya rantene ki lek kutuku ya ning pinggir dalan. Gusti meh. Hah? Ngawur tekne kirike muncul gerantene tak jowo kok. Oh lah kirek ngomong ini sido mati. Aduh, korban. Aku jane arep dandan ngene iki. Lajeng. Aku di WA Pak Jari. Nggih, pripun Pak Jari. Jenengan ampun dandan ngeten kok wong niki MC ro penyanyine tuwa-tuwa jenengan sing nom. Lah lah. Meh. Kok iso gandeng wah lah ya ini tenan lho face-nya ini wah. Dadi iki mau tak pacaki luweh Nggih. nom saka kowe ro. Lho tenan Mbak nek iki. Dadi ora gelem kalah karo Lho, kowe. katoke ya dibordir. Heeh kan. Lho, waduh. Kuwi Gusti, Ada yang sapa? bisa saya hancurkan? Iya, lung. Sumbangan untuk fakir miskin. Kok saged ngendika fakir miskin? Sapa sing Jenengan. fakir miskin? Banyak juga ya aku ngenayu nyatan aku. Oh iya, coba. Waca. Dibawas, Diwaca, Mbak Baut, Mas Mbak Jarot. Baut. Kowe bae aku biyen sekolah iku nulis ra tau maca. J, menika saking lobster balap. Lobster Ngersakaken balap, lelagon Mbak Amel, Mbah Sing Baut. sepisan apa Mas Darot? Kasunyata. Sing kepindo apa? Jogja istimewa. Sing ketelu apa Mas? Bojo. Loro. Nah, Mbah Baut ya didom bojone loro. Hah? Oh, sing niki. Oh, JJ. Iki Bapak Keri. JJ. Oh, Oh, nggih. Oh, iya, JJ. Barangan niki tukang mendring. Lah, kok Lah, kok saged? iso? Barang ariki barang. Sing Pak Jari. dimaksud kuwi iki ora nariki dhuwit. Nek mendring nariki dhuwit iki lho nariki ngene-ngene iki lho. Iku lho, Mbak, simbah-simbah ingkang sampun kersa Simbah-simbah. rawuh ngoten niku lho. Kok benek bar tak tarik malir aku lho jojo nari aku barang. Wah, Pak Jari kok tukang kredit mendring to, Mbah? FIF nika ki. Maka ya. J katur menika lelagonipun saking wingking derek Pak Jari menika ingkang sampun kaserat lumantar kanca-kanca Rangga Mustika, Mbah Baut, Mbak Amel saperangan pun aturaken lumantar kanca-kanca Rangga Mustika sumangga. Sapa ati iku ana timang perkara kabeh pisan maca Quran lan maknane kabeh itu Salah sakabeh sapa bisa nglakoni insya Allah Gusti Pangeran dijabahi. Perkara
Allah Gusti pangeran dijabar. Semburat layung sore ana langit sireng kulon katon indah sesawangan segara kidul pante barat kowe lan aku sakloron lugu cecep sesandingan prau sampan ku segera laras indah Kenangan kuwi aku ra bakal lali nalika marang kowe ngucap janji setya marang aku kocap ing atimu muga-muga ora lamis tulus saka atimu aku doa aku ora mentolo gawe lara lan kunci ati iki kang nyawiji prasetyo ing janji breng sliramu kekasihku sampai akhir hayatku aku donga